Rekasane lur, gak duit. Wong mangan. Mobil dilep-dilep ke. Rekasane koyo ngene lur. Jadi dadak, jadi dadak. Deloken pramelas ning ngene iki, gegole pangan anak bojo lur. Ngene ngomong. Iya, foto-foto ning ngene anak bojo lur. Kaya ngene iki lur, Pak Bayan, Pak Bayan. Nang kowe dandan ke sopan terus teko. Pak Bayan iki. Alhamdulillah Pak Bayan. Iki respone Pak Bayan kepiye iki? Nah, Pak Bayan, Pak Bayan. Nah, respone seminggu meneh bagus. Alhamdulillah. Ora dalan ngaro dalan jero padha wae. Janjine kok pel kabeh. Tuh supir ngengklang iki ya Allah. Kasane koyo ngene wong golek duit. Ki lho mah duluan mah bojomu kecereng mah. Eh ngono ketak-ketak ya nek ning omah mah. Ora gur mangku purel ae iki. Ning areal bojone mah mangku purel iki. Aja kok diketake terus Pak Tirta ki yo lek duit kan. Itu juga status gue sebagai itu. Kembali. Pun barang pun muat.